Wis kabeh bolo ya. Langsung minyake sorno, kompore kakno. Kakne kompore. Oke. Durung makan. Gak makan. Durung. Gak makan bolo. Entar. Nah, langsung ae Minyak tak masuk ya? minyake masukno. Stop masuk ndak yo kabeh. Isi. Oh my god. Weh. Hujan. Oke. Ayo saya bola hutan. Halo, assalamualaikum bolone masih. Piye kabare sampean? Moga-moga dene iki kabar sampean apik, sehat, tapi nek kurang sehat, moga-moga sampean nang waras terus nyetang ndang lunas. Bolone masih dino iki ayo golek apa? Purot. Iya, ayo golek purat ning jero alas bolo. Syukur-syukur engko nek nemok jamur terus ayo dimasak. Wis, kaya apa keseruane ikuti terus ning Masih Channel. Masih Channel Gobyos. Ayo medun rono ae Rut ya. Iya. Ah golek ning jero-jero kono paling akeh iku ning kono. Spotnya bagus ya. Iya. Lah bolo ning alas iki nyamuke akeh lho koyo ngene iki lho. Nyamuk akeh. Iki mang lali ra nggawa obat nyamuk autan to apa ngono bolo. Berut. Durung, ayo digoleki meneh. Ayo golek medun-medunan lho, sing kalen-kalen. Lha iki kunci akeh iki lho. Kunci akeh bolo iki. Tapi wis luas kabeh iki bolo. Lho. Mas ning kene koyoke gak ono, ayo balik munggah rono ngalor ya. Ayo golek munggah ae. Golek ngetan-ngetan tanggulan kono lho. Ayo. Ayo. Weh, iku ana iki Rut. Ana Rut. Ayo ndi Mas? Nah iki lho. Lah iki bolo. Sik jenenge kembang purat iku koyo ngene iki ya. Iki ketuweken iki dijikuk ngene wae lho. Dhuwure wae dijikuk koyo ngene. Lah, iki engko ayo dimasak. Ayo golek sing akeh sik bolo ya. Lah iki lho Mas. Ono meneh. Ndi. Nah iki lho. Wah, ono iku. Wes dijikuki. Jeh muda iki. Nah iki ono maneh lho. Ngene wae bola. Oh, iki ono siji maneh. Entuk telu, Bos. Jek kuat. Ayo lanjut golek maneh. Ayo. Lho Mas iki ono maneh, Ndi. Nah, iki jeh. Wah, yo patek. Iku yo ana siji iku. Wes dijikuki. Nah, iki entuk Jiro 45. Oleh 5. Ayo dipekno imbang kas. Ayo. Imbang kas. Imbang saiki engkas. Langsung ayo dimasak. Lah iki aku yo oleh kirut lho. Ndi, Mas? Oleh neh, kayak ngene. Aku digolek nadah wae. Ayo. Dipek nadah godhong jati kirut. Nah, kayak ngene. Iki oleh mang ya. Iya. Oke. Ayo digolekno imbah neh. Saiki engkas terus engko ayo dimasak. Let's go. Piye lho? Sakmene bolo oleh golek ning jero alas iki mang. Iya, iki. Jono nah. Sakmene bolo.
Lah iki bola, lagi oleh sakmene. Kaya kurang akeh ayo digolekno iki ae. Wit kunci kaya iki ya, Nduk. Lah keblok kabeh. Kayak ngisor sik. Ayo dipekno wit kunci kaya ngene iki ae bola ya. Dicampur ngene. Iki yo enak iki kok. Wis luas kabeh ngene bola, Nduk. Gede iki sakjane, tapi kok akeh sing luas. Luas iku blicik-blicike ngene iki lho bola ya. Ngene iki dadi godhong lho ya. Blicik-blicik kaya ngene iki dadi godhong jenenge apa bola? Luas. Nah, bola, sebenarnya awak dia pas ngevlog iki cuacanya lagi gak menentu. Mendung, gerimis, sing paling medeni kuwi guntur. Guntur kuwi apa? Gluduk. Bledek. Nah, bledek jare Mas. Lah iki sakmene iki. Piye bola langsung dimasak ae? Sakmene iki. Wis, ayo dieksekusi. Ayo, Let's langsung go. dimasak. Hujan. Oke. Ayo siap bola hujan. Awak dhewe keplayon. Ayo, keplayon iki mang golek gubuk ning Persilewong iki, Mbah. Gubuk Persil ndi iki. Wis bar ngono, engko langsung ayo masak iki. Ayo ditoto sik langsung. Ayo. Ditoto langsung ayo masak. Mas, aku sampe gedung gedang sik ya. Oke, namanya godhong gedang. Iki lak wis. Nah. Iki wis cukup. Ayo dimasak. Lah iki bola wis siap kabeh ya. Betul. Wis siap kabeh. Terus iki bahan-bahane ana apa ae iki? Ono tomat, ono bawang merah, cabai hijau sama bawang putih. Oke, wis iku tok bahane ya bola. Saurunge bumbune bola ya, ayo iki ae lho. Ayo ngeramut iki sik bola. Bahan-bahane. Iki aku ngresiki iki tak umbah terus tak poteti. Oke. Sampeyan ngresiki iki ae. Apa iki jenenge kunci? Heeh. Kuncine resiki. Potetane sik ae langsung kok diumbah. Nyamuke wake yo. Iya, kok cokoti terus kok. Ngamuk. Cintaku nyamuke. Ya apa sih? Ning alas ya, Bro. Lah iki bola wis dadi bar diumbah, bar diresiki. Piye ngono? Wis bersih. Iki wis bersih. Langsung ae ayo dimasak. Iki putih ya, putih cilik-cilik. Ya, cilik-cilik. Aku sik ngerasang bumbune. Oke. Ini ya apa sih kok enak lah. Ambune seger teraine godhong kunci ambek Lah iya ngempur. to. Seger pantes wae wong kok sampe biayaan golek-golekne ndek tengah alas ngono kuwi. Tapi sayang awak dhewe mah gak nemu jamur. Iya. Sayang bola. Iki mang gak ono jamur. Saking digolek wong-wong bendino kan. Lah sing goleki wong sak kampung. Tapi gak apa-apa. Gak oleh jamur, sing penting oleh kembang purot. Betul. Iki wis gak kalah enak karo jamur. Lah iki. Delokno. Mari to. Ya wis mari ku. Iki tak barne sik. Nah, kaya ngene bola. Berambang karo bawang iki rajang cilik-cilik. Ngene. Terus lomboke ya di tugel-tugeli tok del tok terus dadi loro ngene. Nah, kaya ngene loro-loro ngene. Sing akeh gen pewedes. Gawane adem barudan,
mangane pedes. Enak ta ora? Cocok. Cocok. Wis kabeh bolo ya. Langsung ae menyake sorno, kompore kakno. Kakne kompore. Oke. Wis panas iki ya. Belum nosek bawang berambange. Nah, kayak ngene. Orek-orek, Bro. Oke. Nah. Terus lomboke tomate tak rajang misan. So gerek. Nek weteng wis luwes mambu lombok bawang brambang wis Kudu ndang ae. kudu ndang. Kudu ndang mangan. Nah, pelungno misan. Nah, kayak ngene. Pokoknya udah terus iku bolo. Iya. Udah terus sampai alum kabeh. Sampai ambune seger. Kan roseh rondok nyegerak iki ambune. Nek wis kaya ngono iku, diake banyu ngene saithik bolo. Iki banyu. Lah, nek wis ngene iki dienteni sampai umep engko sayure iki malah gak diplungno. Lho belum Mas. Tahu gak nek omah dimasak nang mboke kembang purut karo kembang kunci? Iki lho, tak warai carane masak pengen iki. Nek wong area Tuban niki lho belum mesti wis tahu. Wong Tuban Jonegoro bagian alas-alas iki mesti tahu ngene iki, tahu mangan ngene iki. Lah iki wis umep bolo langsung aja dicemplungno. Nah, sithik-sithik bolo langsung aja dibelengno kabeh. Bariku terus diudek. Ngono dudek. Terus aja lali diekeki uyahe barono micine. Terus dicampur, Mas. Campur terus diudek-udek. Langsung belak nak wis diudek bel nah. Wis lesu iki lho wetenge. Oh. Bener-bener lesu iki sedin. Upo sampean iki yo, koyo aku. Kudu ndang mangan. Mateng tarung bolo. Wis bono. Iya. Wis mateng iku. Wis layu kabeh. Langsung ae ayo dipangan bareng-bareng. Let's go. Mesti enak rasane. Kompore pateni. Lah iki wis ana sego jagung, terus mayo sego beras ke omah bolo. Sego beras. Sego putih, sego lho iki segone putih, bontot ngene iki mangko omah bolo ya, bontot. Terus iki ya bontot sego jagung ngono. Telu. Nah, wis langsung ae ayo dipangan bareng-bareng. Let's go. Iki segane wis diendum bolo ya, diendum kaya zaman cilikan ngono iki bolo ya. Iki sego jagung. Sego jagung siji apa loro bolo? Satu ae, satu. Antara sing tinggal. Langsung ayo nyiduk dudoe. Sing akeh ngono lho dudoe ambek sayure. Nah, Lomboke. iki lho lomboke. Lah. Sarsor. Dudoe. Saithik ae. Oke, sampun. Langsung ayo di madyang. Let's go. Saurunge kok biasane bismillahirrahmanirrahim. Langsung ae. Enak. Sedina golek jamur. Gak olah. Oleh purut. Dimasak langsung dipangan alas. Enak. Apa meneh pas ini baru udan. Tambah Mane syahdu, anget-anget. panas ngene. Enak bolo. Mantap Mas. Jos. Enak tenan ya. Ditambah makan awak dhewe mek seger-seger kan. Agak teko wet tambah. Piye bolo? Sampeyan tau masak purut apa urung? Soale musimnya wis sampe bar ya. Sampeyan nagake golek ning alas.
Sapa ngerti nemak jamur. Tambah Oh enak. buelno. Wes. Matur nuwun. Wes ngerti video mana awal sampai akhir. Tetap aja lali like, Comment share, and subscribe. dan Masih Channel wes berkembang. Tetap sehat, tetap semangat, tetap ikut terus neng Masih Channel. Masih Channel Gobios. Aja ndak no. Ya. Bener-bener enak ya. Nggonku sampai tak koret-koret Hmm. Mas. Waduh. Entek. Enggak dong. Enak.